Ya mulane niku ajaran Allah. Nggih. Mula dalem sewu niki pun niku. Nggih, sampun, Mbah. Mula Jawa. Tuban ya Jawa, mriki ya Jawa. Banten nika ya Jawa. Niku duwe teges Jawa aja nguja hawa. Aja nguja hawa. Menahan hawa nafsu berarti nggih artinipun. Niku karepe tuntunan. Ning menungsa mula kuwian dosa kuwi rakus. Nggih. Jawa ajarane wis nggawa. Ajarane Jawa jawabe wis nggawa. Nggih. Dados kula sedak dilahirkan dari rahim ibu ini wis nggawa ajarane Gusti Allah. Oh. Ning takdir mboten wonten wong ngerti. Sok kowe dadi bupati, sok dadi lurah, dadi pedagang, dadi petani, mboten ngerti. Takdir ilahi. Mula Jawa. Lek kados niku Mbah ngapunten. Kados misale dados pejabat, kados lurah, bupati dan sebagainya niku napa sampun terae to, Mbah? Sampun takdir. Mboten wonten wong ngerti. Takdir saking ngarsa dalem Gusti Allah. Tapi wonten lurine, Mbah nggih. Nggih. Wonten lurine dadose riyen-riyen niku leluhure wonten ingkang dados ngoten lho sampunan. Kata-kata kok ngoten to, Mbah? Mula tak aturke memimpin adalah menderita. Nggih. Jangan memimpin menggunakan kekuasaan. Jenengan ya dadi pemimpin keluarga to. Nggih. Bro, kupiang kakung itu pemimpin keluarga. Nggih, leres, Mbah. Bro, saat ini wis do lali ajarane waliullah. Nggih. Waliullah ngawali lilaning Allah. Ngawali lilaning Allah. Jadi urip ini sing lega lila iman lan ikhlas. Nggih. Ampun seneng Gresula nun sewu jenengan isih timur. Nggih. Uripku kok ngerkoso mboten pareng. Nek nganggo tuntunan lho. Nggih, Mbah. Wong urip niku nikmat kok. Nggih. Iki tak contohke jenengan niku wau. Saking Tuban numpak napa mobil iso gawe rak mboten to. Nggih. Lah kok kagungan kok iso mundhut. Nikmat mboten? Nikmat sangat. Nikmat. Nggih. Kalau wong dahar barang nika. Entek sepiring ora sesok disakal. Mboko sak sendok, mboko sak emplokan. Saiki nikmat, sesuk nikmat. Allah Maha Murah. Nggih. Mula saiki do kali lali tuntuning waliullah. Mula kula njukuk tuntunane Syekh Malaya Bumi Yonjeng Sunan Kalijaga. Nggih, pripun, Mbah? Wonten banyu mili munggah. Ra ono. Mboten wonten nggih. Banyu mesti milimu Mandhap. Titah kuwi ora ana sing ampuh kejaba oleh pitulung saka ngersane Gusti Allah. Aja rumangsa bisa rumangsa. Mula Islame waliullah Islam ISLAM. Nggih. Nek waliullah niku urip ki sing iman lan ikhlas. Iman lan ikhlas. Nggih. Sing sabar. Sing sabar, nggih sabar. Sing luhur. Tegese luhur aja tegese luhur nindakno sing bener ninggal sing ora bener. Sing andhap asor tegese andhap asor aja rumangsa bisa rumangsa ngeten iki ora kersa jenengan karep kula. Allah yang menghendaki. Nggih. Dipun kersakaken Mbah nggih. Mula manembah manunggaling kawula lan Gusti. Mbah ngapunten Mbah. Hargalah semua makhluk Allah. Nggih.
Aja disia-sia. Niku sedaya mawon nggih, mangke. Sedaya mawon nggih. Pun sampai disia-sia ngoten lho, Mbah. Kurang bener. Gusti Allah nyipta ngersakake kok awake dhewe. Ora seneng apa? Nggih. Lah sakmenika isine maido mawon. Kula nggone rak nggone dhewe-dhewe. Nggih. Mula tak aturke kula seneng ajaran sing Sunan Kalijaga sing kula jukuk. Nggih. Juru cara ajaran Sunan Kalijaga nggawe apa ajaran niku tuntunan saka tuntunan. Jur digawe tontonan. Nggih, tuntunan. Wong do ndelok ben do ngrasakake tuntunan iki mau. Berarti tontonan saged damel tuntunan ngoten Mbah nggih. Aja tuntunan nggo tuntunan. Tuntunan digawe tontonan. Oh, ngoten. Nggih. Saiki do kewalik tontonan nggo tuntunan. Nggih. Kula kewalik, Mbah. Mula jeneng Sunan Kalijaga nyiptake wayang. Nggih. Wayang kuwi wewayangane ngaurip. Nggih. Kok nganggo kulit? Nggih. Kulite ngrasa rasane ngurip. Dadi nek dijiwit lara aja njiwit. Aja njiwit. Nggih. Nek dinekke lara aja ngunekake. Nggih. Mula dalang. Dalang menika ngudal piwulang. Ngudal piwulang. Maringi piwulang ngoten Mbah nggih. Pituduh. Kendang kendaline ngurip. Nggih. Kendali urip sapa? Mula Gung Kang Maha Agung. Gong niku Mbah nggih. Nggih. Mula Gung Kang Maha Agung. Nggih. Ayo sing kula jenak kula seneng njukuk punakawan. Nggih. Petruk Semar Petruk Gareng Bagong. Nggih. Semar ki donge nang kayangan. Nggih. Kenapa Gemah ora kersa nang kayangan? Terima dadi bature Pandhawa. Pandhawa ki nggon tuntunan sing bener. Tuntunan sing dawa. Nggih. Nek Kurawa akure menggon hawa, mula seneng perang. Akure nggon hawa, Mbah. Den Kurawa napa, Mbah? akure hawa, Akure hawa. ngujo nafsu to. Oh, ngoten. Nek Pandhawa ngepen nggon sing dawa. Dadi urip sing ikhlas. Nggih. Mula Semar manggone nang kayangan trima batur Pandhawa. Nggih. Semar Petruk Nala Gareng Bagong. Semar ki tulisane SEMAR Semar. Nggih. Sasmita eling murih adiling rasa nganggo niki. Wah, keren, Mbah. Nggih. Ora ngujo kanepson. Yaiku Sang Hyang Ismaya ISMAYA. Iman ikhlas sabar manembah Allah yang agung. Iman ikhlas sabar manembah Allah yang agung. Nggih. Petruk iki yo niku duwe teges kabeh. Semar becik ketitik ala ketara. Gareng urip kuwi urut mboten iso njujuk. Oh, urut Mbah nggih. Urut. Nggih. Nek cara luar menutare step by step ngoten. Step by step nggih. Bertahap Mbah nggih. Petruk duwe teges sepi ing pamrih rame ing gawe. Nggih. Sakniki do kewalik to. Sepi ing pamrih, sepi ing gawe rame ing pamrih. Nggih. Nang tuntunan sepi ing pamrih rame ing gawe. Nggih. Bagong pelayan Bagot ki Prabu Yogasira aja akehna rasa syukur nikmat. Nggih. Supaya lali carane sambat. Urip Cawi-cawi dipun nikmat.
Dipun ulang, Mbah. Napa wau? Lali rasane sambat niku wau lho, Mbah. Bagong tegese akehna rasa syukur nikmat. Nggih. Urip iki tas disyukur, dirasake kenikmatan. Nggih, diakehi syukure. Supaya lali carane sambat. Oh, nggih. Siap, Mbah. Ampun urip sosor-sosor kukan sambat. Nggih. Kurang pas. Berarti kedah walaupun sambat niku diakehi syukure ngoten Mbah nggih. Sambate sithik mawon. Gadhuke karo takdir mah. Ditakdir ora ana wong ngerti. Nggih. Lek sampun sadar niku syukure mawon ingkang. Nah, ini selalu bersyukur. Nggih, lali sambat. Sambunge nek cara Indonesia selalu berterima kasih, selalu tegese tansah matur nuwun. Nah niku lek misale kathah syukur Mbah nggih. Nggih. Malih lali anu Mbah. Lali nyuwun malah. Nggih to? Niku malah sae Mbah nggih. Nyuwun ki wajib. Wajib Mbah nggih. Wajib. Ora nyuwun wis diparingi kok mau murah. Lah nggih. Jenengan wau nyuwun wedang. Mboten. Lah kok dia? Lah nggih dipun suguhi Mbah. Gusti Allah, kula ya ora gadah. Nggih. Sing ndak kula niki. Berarti luwih sae mboten nyuwun Mbah nggih. Mbah, ya nyuwun. Tetep nyuwun. Mula ora nyuwun wis diparingi apa meneh nganti nyuwun. Nah niku. Tapi wajib nyuwun niku Mbah. Wajib. Kedah syukur, ngakehi syukur, nikmat. Mula dalam 1000 tak aturke bola-bali. Aja gampang muni musyrik, Nggih. karom. Musyrik terus ngafir-ngafirne ngoten Mbah nggih. Mboten Wong asal. udut niku ajarane wali. Nggih, Mbah. Ana wong mangan baku rokok. Mboten nonton. Nggih. Sing dipangan rasane ora dimamah. Nggih. Ning dirasake nganggo niki, ati. Sempurnane le ngrasake udut ngerokok disulet njur urip. Nggih. Ha nek iso ngrasake sempurnane urip, iso nontokke mboten? Nggih. Nek ngono ana sing gawe urip. Wong udut dituran, jenenge napa tegesan. Lamun sira padha urip manegesa sing gawe urip. Maneges berarti tegesan niku artosipun Lah sakniki do kurang maneges kok. Mula risik cokne cobaan Allah, ampun. Kurang pas. Nggih. Mbah saged dipun napa panjenengan jabaraken malih tentang maneges niku Mbah. Maneges niku. Mandek. Mula syariat tarekat hakikat makrifat manyu mendembah. Nggih. Menembah kadhe kata Nggih. manyu manekung, Manekung. manyuwun, maneges. Dadi maneges iki tegese Napa? nek cara tembung kasar keketuka. Nggih. Aku lho arep apa niru jenengan. Kita kula jenengan nekung niki maneges karo sing peparing sing nyipta jagat Gusti Allah. Oh, nggih berarti yakin teges ngoten Bang. Nggih, aku salah mau murah ayo padha maneges. Nggih. Mula tak bulan bali niku wau. Dalang ngudal piluwulang. Gong kang maha agung, kendang kendaline urip. Kula jenengan urip iki dikendalikan. Aja ngujo hawa nafsu. Nggih. Nganggo tuntunan sing bener, ajaran sing bener, panyuwun sing bener. Lah ajaran ingkang bener niku ingkang pripun, Mbah? Ajaran napa ajaran Jawi napa pripun? Mula sing bener niku Gusti Allah. Mula tembung Islamiah ridho. Ridhaning Gusti. Nek ridho mesti bener. Nek ijabah mesti bener.
Ya maling iki dijabahi. Nggih. Ngapusi ya dijabahi. Nah, tiang jahat-jahat niku nggih. Ya maling dipun li poso jabahi. 40 dina jenggrik. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Lek kula nyolong ten Tuban nampi tuku konangan, piyayene turung klimpus. Gusti Allah ngijabahi. Ning gaweane ngrusuhi, gawe nyolong sesuk bakal kecolongan, bakal kerusuhan. Mula tembung sapa gawe nganggo nandur bakal ngunduh. Oh, nggih nggih nggih. Berarti napa mawon dipun istilahnya dipun ijabah, Mbah nggih. Nggih, nggih. Tapi nggih resikonya ditanggung sendiri, ngoten. Sedaya dijabah. Heeh. Nek ridho niku mesti tuntunan saking ngersa Gusti Allah, mesti bener. Ora kok ridho ni ora bener ki ora. Mesti bener. Lah tandane dipun ridani niku pripun, Pak? Ya. Tandanipun lek dipun ridani kalian Gusti niku pripun? Niku mung dirasake nggo atine dhewe. Saking rasa, Mbah nggih. Jadi bener niku jenenge ridho. Heeh. Bener ridho. Niku tiange sampun sadar Nggih. lek niku bener. Nanti dasar sabar. Nggih, nggih, nggih. Jenengan iso gawe pari? Mboten saged, Mbah. Lu sabar. Petani itu hebat. Nggih. Tani ngeratani. Tani ngratani. Ngratani napa, Mbah? Ngeratani umum. Jenengan sawahe akeh, berase akeh ora didar dhewe didol. Ngeratani wong kan ibadah. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Gabahe salah siji. Nggih. Tukul sak wit. Nggih. Dipokoro, disiram, dirabuk, diwatut. Manak sak wit wae, rasa akeh-akeh. Nggih. Njur dadi 2 wit to. 2 wit sesuk ngawuh pirang wuli. Nggih. Kuwatah, Mbah. Njur pirang las. Nggih. Menungso isih kurang. Tasih kurang. Wong wine 5 kilo metu 5 kental alah. Nggih. Nggih, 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 Mbah. Nek jenengan iso ana wong genduren mboten? Tasih, Mbah. Nggih, Tasih. Taksih, nggih. nganggo tumpeng. Nggih. Niku makna. Mula tumpeng robyong ngarane. Nggih, tumpeng robyong. Tumpeng robyong. Nggih, filosofine pripun? Metune sing lempeng, ngucape sing bener, dungane sing bener. Mula tumpeng, aja mung wajibe. Nggih, Mas. Sing pas. Robyong karo-karone gambyong. Karo-karone gambyong. Gambyong niku sami. Gambyong niku manunggal. Manunggal. Ala becik, bejo, cilaka, lara, kepenak, waras, lara, urip, mati, lanang, wedok, awan, bengi, gedhe, cilik, bejo, cilaka. Nggih.